Sun gegurit bapak saha ibu, pangorbanan saha katresnanmu boten pedhot kairing laku ning wektu, awujud cahya ning lintang wonten langit biru. Tanpa panjenengan krasa luwih abot anggen kula mlampah, menawi wonten tumindak kula ingkang lepat. Panjenengan tulung maringi kula nasihat, supados kula dados tuladha ingkang tepat. Matur nuwun Bapak, matur nuwun Ibu, katresnanmu saha pengorbananmu boten bakal ilang saka atiku.